Warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi ke channelnya Rika dan Rudi. Pemirsa, kedatangan Mas Bayu. Halo. Lah adik cilik, guys. Iya, adik cilik. Niki karo ben podo kenal dulure keluarga sekene pemirsa. Backlight Mas, kamera belakang wae. Kamera belakangnya buruk. Iki sampean paten ae. Pakene wae gak apa. Karo jaluk belajar Mas Bayu. Di PAD ya? Mbak di PAD ya? Boleh jem Mbak. Iya, Mas Ana boleh Mbak Mbak Lalai. Konten ini. Video gawe konten ini. Nek boleh. Masih tak kenal mama. Nanti yang Mbak Pak WA. Oh, si Pak ya. Pak ya. Ukur. Mama Mbak apa mau? Tempe apa ndok? Jajan Mbak susu enggak cuci susu. Mau enggak sih? Kan Mbak Meni, tadi kan Mbak Eka. Mbak Siti. Kan Mbak Meni. Kan beda-beda. Kan Mbak Oh, kok kayak gedang. Mana lu bukan gedang belum. apa? Pas belum kayak sekali nih. Dia cilik suya loh, gedang. Ya jalan. Gede-gede loh. Tapi tegang sekali sih. Enggak tahu lah ya. Kenapa? Apa nih? Pinjebol. Itu loh nih. Awan jawab nih. Iya. Terus ngalendek ngene. Komban entak iki kok gak enek. Dua komban. Kan dua komban gede bareng kiri bareng kok. Hancur nang ngono kuwi. Ada men kawan lagi. Kawan gini ada men. Apa sayang? Udah ya mama gitu ya. Ayo mangan ngene iki. Entuk roti ngono ki kok ndi le? Mbah Nani. Iki jowo Mbah Nani. Wis dulu mau jowo Mbah Nani. Saya juga kan ngempet itu nang rasanya ngek gitu. Cantiknya ya. Iki nek manggil Mbak E sinten niki? Mbak Om Rudi ya manggil aku Mbak. Napa ya Mbak? Coba Pak pertama kan Mbak. Mbak lagi digendong iki pemirsa. Iya. Mbak. Mbak Meni. Lah adik nah. Lobe. Sudah itu ya. Lek las karo Pak Anies baju tuwek Pak Anies baju. Dadi kowe nyelok iki Mbak. Sudah anake Anake niki. Anak Erika nyelok Mbak. Mbak ya. Masa Mbah. Iya lah iki jenenge nyelok Desi Mbah. Yo Mbah apa Ada di sini ya. Iya. Mbah padha Mbah kenek Mbak Siti pemirsa dan keluarganya Mas Bayu. Enggak Mas. Alah, aku tadi malah dikasih THR anu. Bocil bilang apa Bocil? Makasih Mbak Rika. Siti apa kamu apa dan lagi mendeng. Aku main bola ya. Lala Mas. Lagi pemirsa. Insyaallah. Mosok ya? Lah dicek ora gelem wis Dan saya dia nanti. Mbak Sela. Jesi ya, Mbak Jesi ngajak. Cilis kok dioperasi piring lah. Nggih. Ora gelem wat. Gak nambah. Buka 6 ae dinteni sedina udah ora. Malah wis loro yo kan. Harus di nganu rangsang. Ora piye iki. Aku ki budale krasa Mbak ngrasani. Tekan bidan dicek terus nganu keluar darah. Iku langsung gak krasa pas keluar darah iki. Blas gak krasa ngantek. Ora blas. Ngantek Mbak make up ini Biasa. Ora dipacus dino to.
Tapi keram-keram wetenge. Dipasuki nek awake dhewe kudu ngeden ya, ora kudu ngeden. Tapi gak kudu ngeden. Itu mau boleh Gak mempan yo berarti yo. Kok siji wis ngene. Aku ora kamu belas gak larang-larane nek ora ngeden. Dia langsung dibelek ngono ya. Iya loro-lorone nek. Soalnya apa ya? Posisinya kok Enggak, aku ki yo. Jadine yo wis keluar darah tak ono wis langsung telepon dokternya, "Dok, mau operasi ya." Ngene Rika ki wayahe. Karena di sogrok terus dia metu. Saurunge ra metu darah blas. Aku Rara guru wayahe lho yo. Nek wayahe ki Maju gara ngono ya. kok maju bingung maju orang minggu. 2 minggu. Tapi ya wis lah. Penake ditangkal. Mama kan gendut dia. Kata ngukung ya? Iya, tak aku gendut bapak. Iya, Dek. iya le, iya Nduk. Digedang sapa Mbak ngarep gede. Mbah gede po Mbah po. Mbah ni Mbah Lila aku ae api Mbah Ibu. Ayo Mbah padha ae. Iya padha. Kowe mbek Rika misalnya ya Mbah. Kalau nyeluk aku nael Mbah kok. Yo ayo. Kowe mbek Rika misalnya nek yo Mbah. ada penangnya ya. Duduk gula. Kalau aku mau gendong ake, Burai bisa kok. Kawe burai ka. ada sama kok iso. Kowe jek gritoran ora? Ora tahu biasane. Coba ketonan nek. Seminggu tok paling. Aku sesasi tak aku terus lek gritoku. Rasane gendir-gendir. Gak ibu aku kesana. Ini bawa cilik oleh. Nek kangen awake cilik, nek kangen gede. Dek mbiyen tak anggo pas loro. Nyuruh rasane. Iya, Tak anggone ku enak. nek tinggo obah loro nek gritoni. Saiki wis penak. Bariku yo gak giber-giber iki. Gak diwae. Makane ora udetan iki dadi bedak ngene iki. Ora udetan. Ya, Cek. Ini tuh anak-anak sampai yo operasi deh kan. Ya ora apa. Apa kita bisa operasi udah begini. Nek pun video nang kabeh itu. Tapi nek sing ga yo karena Ana sing gak tanggal iki gak bisa salah deh. Apa sayang bagus semua cuma itu saya. gak neken menae lho. Gak reaksi ngono. Santane jareke pirang tahun, Mbak? 10 tahun. Ayo. Mbak Yune wes SMP. Sampai pas siji. Aduh. Ya, man lah 10 tahun. Enak 10 tahun oke lo gan sepi. Benar kok. Iku lalane kok. Dia benar aja. Halo, Dik, tinggal udah. Ya kowe rin. Mbokane kujrae kok. Ya toh, ya toh. Kalau kan duit. Kalau cemburu. Podo nek tas ciliknya podo. Lah iku ibuke. Bu, Iki gak apa-apa. Gak apa-apa. Kangen banget. penting ora mbah. Mbek bae nek. Mbak Tani gak jualan rujak lho lah yo. Lah mendarat mendarat marane wae tak ngomong. Mbak Goan jualan rujak tadi. Nah, mamer Nanti minta nanas ya. Lu jujur. Mau jujur. Tidak kan mama. Mbak Lala aku. Iki yo bayi emen. Iya, kene tani kae. Tani mae malah nganu ah. Beli wedhus e bener. Pas. Nanti. Aduh, Dik, laki terus dulu kok. Oh, kemana? Bulus. Ada marah saya bola. Kowe marah ya. Cuma marah ya. Buyute. Kemarin iki lho. Iya, iya. Salah sebentar tuh. Nek tidak mah. Itu dulu aja ya lho lah. Dulu di Allah. Mbak Lala belum baca. Mbak Lala belum. Ya kan ojo ning ndi lek tani? Ojo ning ndi Mang sampean? Percaya. Kene iki. Percaya. Nena bu nanti mau. Layanan kok. Darat ya. Tapi kene iki apike besok ngono barilet yo. Ora sampe sampean ngono ki lho. Wisuk mau Kayak gue gak surut loh. jam setengah 6 Karena masak. Iya, cuma kan lewong gini kan tekone
beduk jam 9 lagi do teko lek mendarat iki jam 9 lagi do teko. Lek kene iso berebut wis teko. Jadi beduk bar nek karane kae. Begini dia gak sore wis lagi bar. Darat ya segini. Beduk males mendarat cam 20 gitu kan. Mana? Ini loh sukamu. Emang ini iso jam Bola itu. Mas Bayu main bola itu loh. Ora anak mani bola wis ngono parani Jaluk nang adu lho. Oh pinter di bola aduh terlihat. kasih Om Rudi main bola Iki masih jenenge. masih lo ngono. Masih separuh. Oh, Tanggap apa nek? Campur. Bisa ya. Berarti nganu apa yang guna? Apa yang guna? Gak enak ada tebel guna. Nek dalanan mah ora bono ketok. Lanang Sek wedok ngono ki piye? wedok ya. itu abot. Ribet deh nek ada teh nglangkai nikah nek wedok ngono ki. biasane mungkin nek sing kek petukon kan kok sandangan engko to nek sing medhot apa jenenge Apa iku? bola ngono ki ditekoni Sing kono sandangane sinten? lah sing adine sing dilangkai ya Kayak aku Mbak Eka kae lho. Udah bola, Mbak Eka udah bola. Karek dukune lek nuli. Ini karek jaluke ya. Karek sing mbak ini jaluk motor kan kudu numpak. Karek ngesakno ora ya kaya ketok adine mampu ora ya Adine sultan ya oke ayo. ayo Lah aku kayak gemblong. Ya mungkin Mbak Jatah diliker yo. apa ngene kan mau besok aku Makasih Mbak. Karek sing nduk kan sehat selalu ya Matur suwun. Dompete sinten iki? ya dompet bae Kak, aku gak ngerti. Kalau ini sekian Dolani Mbak Siti iki terima kasih banyak iki Mas. Tidak dolan gere kok ora kaprah dolan. Ya, sehat selalu ya, Nduk. Besok-besok tak kene kan. Matur nuwun, Jalan-jalan di Deno. Kok jalan-jalan mbek Pak Mde. Begagahe Bu enak begagah. Gegare katokan. Oh, ya mbok dijak nek iki manuk iki, Nduk. Jalan-jalan mandi bola. Lagi bosu-bosu gegere rampung. Parang-parang. Nggih, monggo Mbak. Nggih. Belah. Iya lagi. Anaknya Mas Bayu bisa ngocok makanan. Belum mandi bola. Ya. Tidur gitu. Masuk. Main lanjut nek ya. Main lanjut. Main mau. Aku pas ono masjid nek yo ngene iki. Ono mendek iki. Ayo. Yes, terima kasih pemirsa wis dolani keluarga besar Dino pemirsa. Enek Mas Bayu silau Dek. Dino. Enek Mas Bayu Siti karo Mbak Meni. Mbak Uni. Heeh. Dek Ria ndelok Dek Ria iki pemirsa. Dek Ria digawani apa iku? Dek, Banyak tuh, banget bisa. kadone iki mau. Tangane oleh action no Dek ijak video action no. Tuh kayak gini lho. Wis terima kasih ya banyak karo pemirsane sing wis menonton. Mendukung channel Rika Rudi. Cukup sekian ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.